Oke, bersama Gustur Musik yang artis sirup hadir lagi bro. Artis gantengnya sirup teko mana? Siapa lagi kalau bukan Gustur KDI, Gustur Music. Ayo nyanyi dhisik. Iso ane ngomawe ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mitrangen kok goleki ora krasa esuk awan nganti ane manyengan tiliyo kang nyawa kleyang tak sawang menclok ning ngepang kancangan tak rindik saka katuwan sarwi ngoceh dheweke ngalep linclokan ela kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku koming selere tireng katon manis ipo bunga yen kelakonnya ding selirane bakal atiku kekiwang liyan si podang andut ati kepranan ora mendha atiku tansah yandatra tak sranani sun pikat pulute bendo Say Gustur Music A. Buat Bapak Kasbari, selamat siang. Juga Ibu Yanti Ulandari, selamat siang bos. Yey. Esuk awane ngomawi ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mitrangen goleki ora krasa esuk awan nganti emang yen nganti liya kang nyawang kleyang celok ning kepang kekancangan tak rindik saka katon sarwi ngoceh dheweke ngalep penclokan ela kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku koming selere tireng tak sawang katon manise ibu bunga yen kelakonnya ding selirane ora bakal atiku kekiwang liyan nyanyi podang andut ati kepranan ora mendha atiku tansah yandatra
tak sranani sun pikabuluti benda Oke, bersama Gus Dur Musik.